wonten dawuh. Nek kira-kira dayae ora nggo apa-apa kon minggatno. Niki Keng Rama Bapak Semar karo Gareng karo Pakde Gareng Pakde Petro. Nek bapak entuk mlebu ruangan. Nek Gareng karo Petro aja, kae cah mentala e. Arep aku lara iso ngentek-entekke apa-apa kae. Ya ora ngono Gong, aku nggawa kates kok Gong. Tenan? Heeh. Lha ompek nanti ning ngarepanmu mau. Ora. Mulai-mulai wong lara kok dobake nggone sing duwe dhewe ra. Penyakit to kuwi. Ya sing penting bangane kowe menek dhewe ra aku sing menekke ngono lho, men kowe iki kepenak le mangan. Bagong, dalem, Pak. Kowe iki lara apa? Aku ora iso ngrasake awakku, Pak. Aku titip senuk ya, Pak. Bagong. Sing apik nek omong. Ora sok titip-titip kaya ngono kuwi. Kowe iki iso omong kok senengane titip sing ora-ora. Aku wis ora kuat ngrasake sirahku iki, Pak. Rasane cekot. Senut. Lara tenan, Pak. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mbok inggih sampun kesangeten to, Mas. Wong adat sabenipun sampeyan niku gerah niku paling mboten namung luwe. Niki kok nganti meh setengah sasi. Sampeyan mboten wungu saking tempat tidur. Mas, gerahe napa? Saya suwe kula ngematke pendak-pendak. Nuwun sewu wong sampeyan ya wis ora kersa siram. Mboten kersa resik. Anggere kula salini sarunge tenggen. Nuwun sewu tenggen pupu kok enten belang-belang. Monggo saya suwe nek kula wis padhake pendak kula usap ngangge lenga klenthik. Malah abing. Sampeyan iku jane kenging sakit napa lho, Mas? Mbok inggih nek nganti keterus-terus sampeyan sakit niku wong lara niku kembange ming mati. Nek sampeyan mboten nonton kula aturi menggalihaken Keng Putra. Si Bobby kali si Bernadetta menika. Tasih alit-alit. Reng, awak. Aku ki jane tekan kene arep nangis. Wah anake Bagong iki jenenge Bobby wae. Aku dhewe ya ora ngerti. Biasane Bagong iki nek ngundang mindul ngono. Kuwi jenenge asli Bobby. Sing wedok sing umbleng kae apa? Mau bojone muni sapa? Bernadetta. Dengkele atos. Aku nek ngerti biyen jenenge tak kethake. Omongme anake Bagong kok jenenge le dhuwur men. Awangen ta, Tru. Kae lho sirahe Bagong ditaleni pentil pirang-pirang kae. Kae gek kena ngapa sirahe? Lah wong ora gelem omongan kok. Senuk. Dalem Rama. Sing ikhlas, sing sabar ya. Pancen ya wong jeneng urip ana ing alam padang kuwi sok nampa pacoban. Sing jeneng lara ngono kuwi ya tumrap aku mujudake barokahing sing gawe urip. Disyukuri. Dene bojomu si Bagong isih diparingi lara dening sing gawe urip, dening sing maha kawasa. Ngucap syukur kuwi ora ming perkara nalika seneng. Ngucap syukur kuwi ora ming nalika waras. Ning nalika kesusahan ya wajib ngucap syukur tegese isih diparingi susah. Apa to kok isih diparingi susah tegese Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Diparingi lara ya Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Nek kowe seneng terus tanpa susah, malah
kowe duwe rasa kuwatir. Uripmu diuja karo sing gawe urip, merga wis wegah ngandhani karo kowe. Semono uga nek waras-waras terus kuwi ya wajibe kowe kuwatir, merga tanpa diparingi rasa lara. Engko nek ujug-ujug lara, wong waras terus ki nek lara teksek. Nggih. Bapak ngendi kok kaya ngoten niku kula terus kelara-lara. Wong nyatane Mas Bagong niku rak nggih awis-awis sakit to, Pak. Iya pancen bocah ndablek. Bagong ki ora tau lara merga ora percaya karo lelara. Ngono? Nggih, ning niki kok mboten purun maem napa-napa. Sega ya ora gelem, mboten. Biasanipun niku nek esuk senengane jenang sungsum sok entek 6 piring. Niki kula tukoke ya ora doyan jenang sungsum. Ora, Dik. Jane larane Masmu ki ngapa? Larane iki kenapa kok sirahe dikareti nganggo pentil kaya ngono? Waune niku jarene meng mumet separo. Kula ya omong nek mumet separo ya ndase digawa separo wae. Nesu kula dituthuk ketel. Niki lho tesih tatu. Aku ya kurang ajar wong mumet separo kok sirahe kon gawa separo wae ora. Nggih. Saya suwe-suwe jare mumete rata. Terus sarean terus ngenten iki mboten purung tangi. Wah anggere kula matke saka kadohan niku wig-wigan. Awake dikukuri. Monggo nek ngukuri awake niku kalih mremlek kaya penak banget. Saya nek esuk kula tangi turu terus adus niku Mas Bagong niku sirahe ditaleni pentil kali tangane mlebu teng sarung karo ngene niku. Kuwi janjane iki ora penyakit kok, Dik. Kuwi iki wong cerobo. Wong Bagong iki ora tau adus, ora tau ganti, ayo wis penyakite kulit werna-werna. Enten niku dikukuri. Terus sok-sok omong kali kula niki. No. Kula napa, Mas? Wong nyai sih wis lara ya isih gojek lho Mas Bagong niku kula niku ya sok geli, ya sedih. Gojeke piye? Kukur-kukur niku kali munino no tak andani no. Ndok apa sing paling enak. Lah ya ora ngerti ta. Ya ndok dadar. Duh ngene. Ya ndok ceplok. Mas Bagong muni duh. Terus kula muni, "Lah napa, Mas? Ndok sing dikukur esuk-esuk." Aku iki dagelan nek aku gara-gara karo Bagong ya. Kok ditokke nang omah. Trembelane lah. Malah dikandhake werna-werna. Amake niku ting blentong niku lho, Pak. Kaya ketemplekan emping. Kulite mbekisik nika. Niku nek sedina niku waune enten 1 terus pindah dadi enten 3. Saka 3 mengke pindah enten 6, enten 7 lan sawah meh rata kaya ngenten niku. Wah, kuwi jenenge rambak. Ora ta ya. Brabak. Ya. Kesiki lalarane iki tekan dindi kok rambak-rambak ora. Wong tuwa nek mung panganan tok. Aku ya ora ngerti jenenge. Lah, apa kowe wis nyusul Pak Mantri? Mantri kesarasan kuwi lho sing eneng padusunan. Pak Mantri niku nek kula parani mboten tau teng griya. Duka jare teng pundi kula ora ngerti. Jarine nek tetek teng cedhak pabrik kotang rikane kaya. Ning wis ketemu, sampun. Wis diperiksa. Mpun dikeki salep. Oh. Lah terus dalem niku kula singgahke teng dapur. Dapure? Kula nek omong sampeyan ampun nesu lho. Nggih teng dapur niku teng pawon. Lah saking okehe tangga teparo dienggo sikatan tangga kula. Salepe mau? Nggih. Mas Bagong ora iso tak salepi manggo nyalep gusine tangga teparo niku. Ayo wis malah gusine putih-putih. Ale untune
putih gusine. Jane aku tak takon bojomu ki iso Bapak Gerah ora. Aku tak takon karo kowe bojomu ki iso jak omongan ora? Saged nek jane niki nggih menawa merga ditiliki tangga teparo kalih dulur-dulure iki terus aleman. Weh, coba kowe semingkir sik, aku tak omongan karo bojomu. Nek wong tuwa omong ora diwangsuli malah tak undangke Yama Dipati mesti diabut nyawan. Ampun kaya ngaten Pak nek ngendika niku kula niku nek perkara kelangan Mas Bagong kuwi mboten apa-apa. Ning sing ngopeni Bobi niku sih. Wong nyanyi bocah niku saya gedhe, saya pinter, saya sik Bernadette menika jan. Jane biyen sik jenenge sapa? Yen jenenge Mas Bagong ning mboten entuk konangan kalih kakang-kakangne mengke ndak diece ming anak Bagong kok jenenge werna-werna ngancen niku. Coba kowe mundur sik. Aku tak guneman karo Bagong. Oleh. Bagong aku sing teka karo kakangmu Gareng karo kakangmu Petruk. Iso omongan ora to, Le? Ora wandan Jawa. Nek kira-kira dayae ora nggo apa-apa kon minggatno. Niki Keng Rama Bapak Semar karo Gareng karo Pakde Gareng Pakde Petruk. Nek bapak entuk mlebu ruangan. Nek Gareng karo Petruk aja, kae cah mentala e. Arep aku lara iso ngentek-entekke apa-apa kae. Ya ora ngono Gong aku nggawa kates kok Gong. Tenan? Lha ompek nanti ning ngarepanmu mau. Ora. Mulai-mulai wong lara kok dopeke nggone sing duwe dhewe ra. Penyakit to kuwi. Ya sing penting bahane kowe menek dhewe ra aku sing menekke ngono lho, men kowe iki kepenak lemangan. Bagong, dalem, Pak. Kowe iki lara apa? Aku ora iso ngrasake awakku, Pak. Aku titip senuk ya, Pak. Bagong. Sing apik nek omong. Ora sok titip-titip kaya ngono kuwi. Kowe iki iso omong kok senengane titip sing ora-ora. Aku wis ora kuat ngrasake sirahku iki, Pak. Rasane cekot. Senut. Lara tenan, Pak. Lah maune kowe mangan apa? Aku ya mangan sing wis mateng-mateng kuwi. Sing mentah tak tekke senuk ya, No. Nggih. Aku sing mateng-mateng kuwi wae. Lah terus apa wis ditambani? Wis dituntun undangke Pak Mantri ning ora nggawa sotek. Aku mung dikai salep. Awakmu kok ting gruweng kaya ngono kuwi? Aku dhewe ora ngerti kok, Pak. Iki maune mung mlentring cilik. Tak ukur pecah banyu, jebol banyune iki nek tiba ning awak sing waras dadi mbrabak. Lara tenan, Pak. Kok jare sok tok kukur. Dek mbiyen dek urung nyanyah. Tak kukur ki penak tenan, Pak. Nek nyanyah ya suwe-suwe perih, Pak. Lara tenan. Awakku panas kabeh. Tensiku tinggi, Pak. Iya. Gula darahku munggah, Pak. Iya. Kolesterolku. Ora iso ngarane kok. Apa jenenge? Kolesterol. Kolesterol kok kolesterol nempel raimu ki, Pak. Kolesterolku ya dhuwur, Pak. Duh, lara tenan aku nek ngrasake kanan kaya ngene iki kok tambane apa, Pak? Tambane apa? Apa kowe mentala nyawang aku ngeteh-ngeteh kaya ngene iki ra nyambut gawe? Nek aku ora nyambut gawe bojoku mangan apa? Anak-anakku mangan apa, Pak? Aku dhewe ya bingung, Bagong. Lanjur kudu piye? Jare kowe iki dewa, Pak. Jare kowe iki Sang Hyang Bathara Ismaya. Mbok ya semedi ra ketang sedhela, Pak. Semedi ya manteng pangestimu. Nek nganti aku ki cilik ora iso mari gedhe, nganti aku ki
Almarhumah. Almarhum tok ora almarhumah. Almarhumah ki wedok. Soalnya aku udah dikubur nang kuburan wedok. Oh iya wis ngeyel ora. Almarhumah. Sapa sing ngopeni anakku? Sapa sing ngopeni cintaku senok iki, Pak? Pokoke mentala, Pak. Terus kancane Gareng sapa? Kancane Petrus sapa nek gara-gara? Apakah hanya sampai sekian cerita dari kesuperheroan ketua pemuda Karang Kedempel, Pak? Apa kowe mentala, Pak? Kanan kaya ngene iki aku tutulono, Pak. Omongane ora cetha. Iki meh stroke. Waduh. Rumah saku kok anggere wong cilik kok malah diwedeni penyakit to. Penyakit iki ming awake ting brentong kaya ngono kok nganti tekan stroke barang. Kula nyuwun dipun tulungi, Bapak. Kula ingkang putra mantu pun senuk nyuwun rumados Mas Bagong menika dipun paringi saras, Pak. Semareka den prayitna Semurir seka balik Titiyani Gandaya Nitrisanya Purnama sasi Kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti bilang lintang Bima Sekti ing Sigara Patrap Semedi Kilurah Nayantaka ya Kilurah Semar sarana asta ndumuk kunjunge lamun Kilurah Semar wis ndumuk kunjunge tegese Kilurah Semar duwe gawe manengkung ngersaning Wangkang Mahanasa meminta dhateng panguwasaning para Jawata nalika semanten eling Kilurah Semar dewa ngejawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana nembe telung kedheping paningalke mawon sampun pikantuk sasmita saka para Jawata jugar ngene Semedi Kilurah Semar Badrana yang ngangkul lumayanipun ingkang putra nenggih Kilurah Bagong. Bareng aku gelem Semedi ora ketang sedhela ana wisik sing tak tampa dumeling swara ingkang tanpa wujud. Jarene Bagong iki iso waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Yen to sarandunging awak kuwi dileleti utawa di borehi nganggo kuwi ya kuwi tlutuh kajeng seta. Tlutuh kajeng seta. Tlutuh kajeng seta. Kuwi apa, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Ning sasmitane pancen ngono kuwi dene anane kuwi mapan ana ing kahyangan. Mula wektu dina iki sapa sing kira-kira iso munggah ana ing kahyangan nyuwun kalawan Bathara Guru ora ketamung sethithik wujude tlutuh kajeng seta. Iso dadi srana nggone Bagong kuwi waras wiris bali kaya wingi uni. Nala Gareng, waduh oleh tekan kayangan iki lho Pak, munggah Anda Ranti iki lho. Aku iki kangelane mbah sikilku becik, tanganku cekot. Nek munggah Anda biasa wae benake sound sisteme aku biasa, Pak. Munggah Anda Ranti iki ya dhuwur tenane. Ya aja aku ambek Petro pas apa? Petro kowe mangkat to. Aku sing di perkara karo Bathara Indra, Pak. Perkara apa? Pokoke ana masalah sing aku kira iso tekan kono. Mula nuwun ngapura nek aku kon munggahane kayangan paripaksa aku ora iso. Apa mistu dawuhe bapak? Lanjur sapa sing arep munggahane kayangan? Bagong, jamune wis ketemu tambane wis ketemu ning ora ana sing wani munggahane kayangan. Wis nang ora sada munggahane kayangan wetreng, Truk. Wis aku nengno wae. Wis aku ben batang nang kene, Mas. Ampun ngendi kayangan, Mas? Meneng ana keplak sirahmu. Iki perkara aku karo kakang-kakangku. Garang Petruk Bagong bola-balik Garang Petruk tok Bagong ora.
bola-bali anggere ana perkara, bola-bali anggere ana masalah, aku mesti mbantu lho. Ning kowe kok ngono karo aku. Kowe ngaku aku adi lho, Rek. Kowe ngaku aku ki adi lho, Truk. Ning bareng adine ngatang-ngatang kaya ngene kowe mung dijaluki tulung kaya golek tamba wae kowe ra gelem. Oke, ra masalah. Saiki ketok njaba jeromut, kedung jero iso dijajaki, ati meneh menungsa sapa sing ngerti. Nah, nek omongan ki tangi ndak idune kelek kabeh. Aku saiki weruh gedhoamu. Aku saiki weruh lambe atimu. Nek kowe tekan kene iki niate mung ngardo nangisi aku ning ora budidaya supaya aku waras. Mau rasah rene ra apa-apa. Aku ora butuh tok tangisi ra masalah. Sing tak butuhke iki wong-wong sing peduli karo aku, sing iso goleke tamba karo aku. Nek mung urun nangis wis jagat iki wis akeh banget tak omong. Angger teko ketok nangis. Engko balik raine wis cengengesan. Ngono kuwi pirang-pirang wong sipate kaya ngono kuwi. Mula nek pancen ora ana sing kira-kira budal ning kayangan golek apa mau tlutuh Kajeng Seta. Ketoke kowe gawe-gawe, Pak. Ora. Iki tenan. Iki sasmita sing tak tampa tenan. Tlutuh Kajeng Seta. Tlutuh ki minyak, Kajeng ki kayu, Seta. Ngomong minyak kayu putih. Ora beda kuwi tlutuh Kajeng Seta kuwi kaya ngono kuwi. Wis, nek pancen wis ora ana sing gelem menyang, aku sing arep menyang. Nek ya kuwi Pak, ikhlasno. Nek awakku kuat tekan kayangan, aku tekan kayangan. Nek awakku ora kuat tekan kayangan, ilang-ilangan ndok siji ikhlasno. Kowe kelangan anak dina iki, Pak. Kula nderek nggih, Mas. Pokoke sebaya mukti, sebaya mati panjenengan nek nganti minggah teng kayangan mboten dugi terus sampeyan sida teng mergi kula ya suduk salira. Lahir batin iki nggih. Lajeng pados priya sing kersa nyuduk kula. Wong wedok krocok bendho kowe. Ame ngarep nglaluwe ndak tak nggodhake sapa-sapa. Penyakit ora. Ku karepe dhewe. Aja kowe rasah mangkat dhewe. Ora, aku arep mangkat dhewe nek bapak anu gareng karo Petro ora gelem do mangkat tekan kayangan. Rekat lampahing rata tanpa antara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Ram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng kantos parepos sami Mbak Wacana. Katrenjo rawuhing para Pandhawa wah nata Ndrawati karya kagiat sangya para kawan wae. Sang Prabu Tresna
tresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta aneng asta Sinuwundarawati rawuh Kakang Semar ya Wilujeng Ndara iya pamujimu slamet aku Kakang ora liwat pudya pangastawaku wae kunjuka sampeyan niku bahasane kok malah neratap-neratapi ati kula kabar sing tak tampa jare Bagong lara bareng tekan kene lah kok maune tengok-tengok weruh aku teko terus nggledak mbok pangku kuwi janjane Bagong kuwi lara tenan apa ora pancen ya sakit tenan saestu wah yen ning gawe Kisruwe para Pandhawa tak candhae tak buange dalan nibane mung etok-etok buang mawon iki wong loro kok iso jabut jenggot Kakang Semar Bagong meneng apa Kakang Bagong mbok tangi ndaramu rawuh ndaramu Ndara Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka rawuh. Wah, ana pengarep-arep iki. Nek Ndara-ndaranya Bagong iki nggo mriksa. Wah, ya Truk ya. Apa ditampake, Truk? Tak tampane dhewe, tak tampane dhewe. Wong ngono tok tampake, atok kiyak-kiyuk tenan. Cah nekat iku. Bagong, dalem. Jarene kowe lara. Nggih, pancen pun kula pasang teng prapatan-prapatan. Pun kula pasang teng pertelon-pertelon kula tulisi Bagong dalam keadaan sakit. Iya. Aku nalika semono dengar mlebu ning tengahing alas lah kok weruh ana tulisan ingkang dipasang ana Blanggung Prasekawanen yen to ngandhake Bagong nandhang lara. Jebul kuwi tenan Bagong. Nggih, saestu lah witekno wis lara 3 dina blas ra ana wong nileki. Mula nggih kula umumke. Ora jane kowe lara apa? Kula niku wis padhake to, sirah kula kareti. Kula nganggo pentil kaya ngenten iki. Niki rasane nek dicopot pentile niku macenot-cenot. Kaya arep jebluk-jebluk kok sirahe. Lah iya lah kok dadi awakmu ting krabling kaya ngono. Kuwi kenapa? Kok abang-abang kaya ngono tok ukur mesti? Nggih. Penak banget Anggere mak gruk ngoten niku teng pikiran mak pronyang. Wah, penak tenane jebul mboten ngerti nek kula ukur ngoten niku jebul babrak. Nganti tekan pundi-pundi. Sak awak ngono kabeh. Nggih. Lah terus apa bapakmu wis mbok didaya goleke tombo? Niki wau bapak semedi mbuh ngapusi napa mboten? Nek ketoke nggih merem nika gayane maumi. Terus ngendika, "Wis kecandak aku sentuh sasmitaning Jawata." Nek Bagong iso mari waras, wiris, iso melu pementasan pergelaran wayang kulit. Waton Bagong goleke tamba ya kuwi ingkang aran Tlutuh Kajeng Seta. Lho. Tlutuh Kajeng Seta Kakang Semar. Nggih. Niku sasmita sing kula tampa. Lah dalah. Lah banjur sasmita mau apa pancen iso ngandhake yen Tlutuh Kajeng Seta mau mapane ning endi? Miturut sabda utawa wangsit sing kula tampa papane enten Kahyangan. Niku papane sakiwa tengening Kawah Candradimaka dene wonten ing mriku dipun tenggo wujudipun yaksa. Sinten mawon boten iso caket kalian wujuding Kajeng utawi Tlutuh Kajeng Seta kedah saged ngasoraken yaksa ingkang tenggo Kajeng menika. Ana buta ingkang nunggu kayu mau, nggih. Mongko kula nek utusan Gareng Petruk mesti ora bakal iso ngasorake kali buta sing tunggu kayu niku. Mbok menawi Ndara wonten krendeking penggalih. Ngantengaken sariya carira madosaken tamba anak kula Bagong, Ndara. Pramara mangus wamya ngambrang kati karunaning kaswase yaning marga memalatkum ya jagat maestungkara wayah tura jagat tura nggih
Apa Siadi sago ngentengake saliramu? Ngupaya tamba kanggo Bagong? Wah, sawu. Arjuna semono uga sago. Nggih Koko Prabu, kula sagah. Bagong kowe krungu dhewe kesaguhaning bendaramu. Alah, dan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene ndara-ndara kula ndara werku ndara-ndara Janaka ingkang sampun sagah madosaken kula jampi mboten kaya kakang-kakang kula. Namun ora ndek beras wae mara tenggen kula. Namun ora ndek probaya mara tenggen kula. Nek dijaluki tulung do ting cengenges. Sajake do seneng nek kula niku tekaning pati sajake do gumbira atine. Ya ora ngono lho. Rasa omongan. Amut ndasmu. Awong cangkeme we lara ngono kok kanggo ngemu. Nek meng ndase gareng wis cukup. Wis mangsane ora sapenake dhewe ora. Matur nuwun karo ndara-ndaramu. Matur sembah. Sewu nuwun nggih sinuwun. Ya Bagong ora dadi ngopo. Kula entosi sampeyan teng griya kula niki nek pancen ajeng madoske tamba kula ampun lali lho. Telutuh kajeng seta. Ampun diwalik seta kajeng telutuh. Mengke ndak ora ketemu telutuh kajeng seta. Iya, Werkudara eling-elingen. Yo. Telutuh seta kajeng. Lah kuwi. Telutuh kajeng seta. Yo, telutuh kajeng seta. Ndara Janaka ampun kesupen nggih. Nek sampeyan iso ngasorake buta sing lekandha bapak tunggu kayu niku sampeyan iso nggawa telutuh niku kula saged waluya nirmala Temajati, Jati Temamulya. Dina iki aku njaluk pamit Semar, njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar, aku njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar aku tak njampangi lakune adhiku sakloro. Nah, kula pasrahake bab katentreman tuwin kesarasaning Bagong nggih, Ndara. Ngandalke kowe ora rampung, Pak, ora arep mari aku. Aku begitu Ndara Werkudara Janaka sago goleki telutuh kajeng seta mau. Rasane awake kaya waras, ya mung kulitku siting clekit. Ha ya engko. Nek wis dileleti kuwi bakal mari kok. Apa sementara dinae minyak rem bae. Kowe kok saya atos ta, Truk? Hah? Apa ana awak lara kok dilolesi minyak rem? Jara mbiyen nek dinae minyak rem ki malah mari. Kuwi rak tatu. Kuwi rak tatu. Ha. Ngono lho. Nek tatu iso mari. Ha iki apa mbuh kaya nek dinengke nek kena keringat kali lho, Truk? Heeh. Rasane mak cekik-cekik wah. Kuwi dikukur penak banget. Engko gek nganu Gong, engko gek kowe iki ming janjane ming penyakiten kadasen terus aleman. Kadasen matamu. Aku ki wong resikane. Arep aku ora tau adus, ning aku arep sabunan. Lho. Arek kudune adus. Oh iya, Deng. Maksudku arep aku ora tau sabunan, ning aku arep adus. Aku walik. Wah, kowe iki lara kowe iso gawe bungah, Bapak. Ambok lara terus tak gajul wetengmu lho, Men. Seneng nek anake ting benyinyi, ha. Ya ora. Nang kowe rak ya iso gara-gara to, Bagong. Iso, tak usahake. Kan gara-gara ya abot tenan. Ora ketang aku mung gabung-gabung karo Petro karo Gareng, aku tak mangkan, aku tak mantolan lho, Pak. Kok dadak mantolan? Aku isin awakku ting berleng kaya ngene iki.
Teng klireng ngene iki lho. Ayo. Iki meso nggon awak ketok ngene iki sithik-sithik. Ah dudu ya, Tru. Sing ngrembuyung kok. Aku mbayangke kowe gila, Tru. Aku mula nek lungguh nek seneng nang aspal to. Heeh. Nganggere bokongku tak obahe kaya dikukurke lho, krung-krung. Penak. Berarti kowe nek esuk sore-sore jam 3 sok tengok-tengok nang aspal gayane udut-udutan kae ngukurke kuwi to. Heeh. Kena anget iki mak cekik-cekik wah. Asli, nek ora percaya takono Keswan sing wis tak ngomong. Wis. Kok ketularan dhewe apa ya kowe? Wis tau nganggo sandangane apa urung? Urung yakin aja jek aku nganggo sandangane dhewe. Nek wis nganggo ketularan mergo kuwi ketularan iso liwat keringet. Aja. Iso liwat keringet to? Iso. Wah. Perlu didelok, Tru. Heeh. Kanggre bojone Keswan wis wig-wigan aku iki. Le timpoh wis ora betah wis ngenang-ngenang. Wis ayo padha netepi kewajiban karo ndongake ndaramu men entuk kasembadan, entuk asil. Nggone nggayuh ya kuwi tlutuh kayu putih. Nah, konangan wae. Tlutuh ya kuwi kajeng seta. Ya wis, muga-muga ndang entuk gawe aku ndang waras ya, Pak. Iya. Lakune ngangin gugur anggra ning arga kura kurnita kakiri harek bumi prakembita patulung mangambak-ambak udan lesus warpin usus Tara Arjuna luntun maring Adawu. Ora ana ilange kowe mbebantu karo Si Bagong lan Panakawan. Jernyatane Panakawan kuwi wis gedhe, lelabuhe tumraping para Pandhawa. Ngelingana duk nalika Pandhawa isih timur, Pandhawa isih jejaka nganti tekan saiki ora nate pisah lan para Panakawan. Mula bot repoting Panakawan uga dadi kewajibanmu ya, Yayi. Ya, mestake dawuh. Pun Kakang bakalan jangkung tindaking Siadi sakloron marang Kayimangan. Siadi enggalo agahan nututi lawan tindaking pun Kakang ing Ndarawati. Ora usah dadak kuwatir kowe mangkato dhisik aku nututi karo Jlamplong. Werkudara ya Arjuna mengkono. Koko Prabu laturi tindak ngrumiyine dhateng Rayi Kekali. Den weling dening Kang Raka ing Ndarawati nenggih Sang Mata Prabu Sri Bathara Kresna. Bilih sampun ngantos sak mangke
Bekti nilar dalang ngeroko ing Ndarawati sigra matek aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep Sang Werkudara. Ing cipta daya-daya prapteng kayiwangan Suralaya suku kiwa den balangake. Kebat kaya kilat kesit pindha tatit lampahing Sang Bratasena wau. Pripun kabar Ndara? Kakang Semar. Wis ora kurang-kurang nggonku matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata supaya bisa njupuk wujuding tlutuh Kajeng Seta. Parandene jebul ngendikaning Sang Hyang Jagat Girinata, tlutuh Kajeng Seta kuwi pancen ana sing wis ndarbeni lan wis digawe sewijining ya kuwi pewujudan tetamba ingkang bisa nambani sapa wae ingkang nandhang lara. Wujuding tlutuh Kajeng Seta mau lamun to dibasake wantah, wujude ya kuwi lenga kayu putih Kakang. Walah, Bagong pun entuk niku pun entuk.